Kalau terus mau cerita kalau Nabi Ibrahim, uang lu sak pinter-pinter, sak soleh-soleh, mesti dihadir nafsi. Nabi Ibrahim itu dijak teng alam malakut juga pangeran. Niki cerita teng kitab itu. Bareng delok wong zina, wong macam-macam, Ibrahim ditakoki pangeran. Cara kowe piye iki? Matikan saja ya Allah. Mereka memakan rezekimu tapi di dunia berbuat maksiat. Ya Allah dipateni. Terus ketemu orang yang tukang pangan riba, rentenir, mencekik, fakir miskin secara ekonomi. Menurut kamu gimana ini? Ya matikan saja ya Allah. Mereka itu memakan rezekimu tapi enggak nurut perintahmu yang anti riba. Terus dituruti kabeh pikiran. Suatu saat Ibrahim niku dikengken nyembelih Ismail. Ibrahim protes, ya Allah, huwa samratu fuadi, ini buah hati saya, kenapa engkau menyuruh supaya tak sembelih? Terus jarene Allah, kowe gak eling, Dim. Zaman tak jak ning alam malakut anggur wong mbok kon mateni. Iku kawulaku. Aku ngenteni tobaté. Enak wae kowe ngongkon apa? Mateni. Aku ya tersinggung, iku kawulaku. Aku ngenteni tobaté kok malah mbok kon mateni. Tak turuti ra tak pikir. Kok kowe tak kon mateni anak mbok pikir. Mun Gusti boten kula pikir. Saiki bodho. Ruhane lho kiai lah. Nek ana wong wedok numpak GL Max. Katokan cekak, wah anak sapa luput suwo. Piye-piye ora ana rasane. Jajal suatu saat anake dhewe taponane. Gusti, ngapunten njenengan ingkang kathah. Kula sering pidhato ngeten di hadapan para gus, di hadapan para kiai. Nah, ana pembantune Ruhin mecahno gelas. Terus ana crito, Ruhin ngamuk mergo go gelas ra ati-ati pecah. Mesthi ora sekedar mecahno gelas, plus elek. Mergo apa mayu ora iso ngamuk wong ayu, Pak. Mecahno gelas lah wis. Kuwi iso ngamuk wong ayu sing mbok senengi, mecahno gelas lah. Angger mbok amuk mesti ya plus elek kira seneng kan. Lah berarti kan alasan mecahno gelas itu kan pantes-pantes sih kan. Kenapa mbok amukin? Mboten ati-ati Gus mecahno gelas. Saiki ana wong ayu, rugi seneng terus mecahno gelas kok gelas. Mobil lah kurang dhuwur. Kira-kira nyepuro ta? Enggak. Nyepuro. Ternyata ngamuke ora karena kesalahane cawe dok mau. Ya mergo nafsune. Ora ana nafsu sehingga iso. Mulane cawe dawuhe hikam piye-piye sing mimpin manusa iku nafsu, ora salah apa bener, tapi napa? Ana wong kelompoke dhewe bid'ah dibilo-bilo iki ra bid'ah iki sing hasanah. Untuk kayak oleh beliau. Lalu kalau nanti bingung ngadepi tradisi kita. Fathul Mu'in itu kitab yang diaji kita semua. Itu mengkritik sholat nisfu saban. Tapi semua yang ngaji Mu'in itu sholat nisfu saban. Ya karena balani dewe. Gak betul. Ya semua, sedunia semua. Ya tapi ya manusia, ini aku betul. Sama jangan kira itu, tapi orang habis biasa ya manusia. Nggih biasa mawon napa? Mulane bener Jabir bin Abdillah niku kula crita tenan kula fatwa tenan. Jabir bin Abdillah niku menangi tabi'in. Tabi'in niku pengikutnya Nabi sing mboten menangi Nabi disebut napa? Tabi'in. Jabir niku sahabat. Suatu saat dia sholat di masjid. Ya sudah fatwa sudah normal, keadaan normal mursuge. Dia sholat di masjid, klambine jubahe dicoplok. Dadi wonten centelan niku dicoplok. Serbane dicoplok. Terus dia sholat tuh sarongnya dicancang nong gulu nih. Gaya orang larat kuno tuh nih seorang. Sarongnya ditalek nong tengok. Tabiin udah protes. Ungzuru ilah ada syekh delok lah. Sahabatnya Nabi sholat kok gak nganggur ridak, gak nganggur coba. Iki sahabat model lo. Jabe Jabir bin Abdillah. Liaroni al ahmad misluk belum pintu-pintu kau kuerok. Aku disek sholat bek Nabi ku rasuke. Lam yajid ahaduna tauben. Tidak semua orang punya dua. Carane sholat ya ngene iki. Piye-piye ke sholat lakoni sunat ngene iki mergo mampu. Mampu kelar tuku jubah, kelar tuku serban, tuku serbanan juga. Berhubung mampu kowe darani sunat. Apa umat-umat Islam mampu jubah? Mampu duwe ridha. Kan ndak semuanya napa? Ono wong ngandalo itikaf ning masjid. Jare eling akhirat. Iya kowe lakuan jadi kiai, profesimu itikaf. Lah wong liya sing tukang satpam kowe bocah itikaf, ben di BHK lho. Kowe kiai serbanan pantes wong darani syekh alalim alalama. Misalnya wong satpam ora masjid serbanan, wong darani karepe piye?
Lah iku pentinge ngaji. Dadi Jabir ben ngerti wong ben ngerti apa-apa aja kembarno coba pukul napa? Lan jare Jabir kuwe para tabiin iku serbanan juban piye-piye perkarane desa iki mam mampu. Zaman aku salat iku isaku mau diklambi sitok ini. Ya semenjak iku lama-lama is biasa. Saman roh teng Turki iku kalau salat yo nganggo kedhu sing panjang. Tiang-tiang alim Indonesia udah biasa kedunan. Wong Arab ya serbanan juga, is biasa sesuai adat napa masing-masing. Mulai udah biasa buat di soal. Tentu di wonten muhaddis al kabir, seorang muhaddis kabir nak khutbah ora ketunan nganggo jas. Orang Indonesia ora jam gawe wali memu ora nganggo jas ora ketunan. Ya tapi di sana tradisinya begitu. Ora gelem sendakep dadi nak salat niku kados garis ngoten. Tangane napa? Dilepas. Kadang-kadang sedakap sedilok dilepas meneh, sedakap sedilok dilepas meneh. Nak kunut yo ora yo ora tangane diangkat. Wis tetep ngejejer. Kadang-kadang dia. Jadi alasan ulama mriko niku trene donga ning salat ora ngangkat tangan. Jadi salat kok tren-trenan. Donga nak ora salat kan trene diangkat tangane, tapi nak ning salat itu trene gak diangkat. Nah, misalnya diangkat pas kowe julus ben sajaten Robi Firli kan ngene. Jadi dene tapi mau cerita macam. Jadi ulama itu macam-macam, meskunane kuno itu macam-macam. Mergo itu masalah-masalah saya mukhtalafah. Ono saya nak kuno diangkat dunga tangannya. Ono saya buat terus kunane kuno. Biasa lah ulama melihat begitu itu biasa. Mergo orang masalah sing dadi fardu atau dadi syarat rukunnya apa? Mane Jabir bin Abdillah ni tok nono yang para sahabat, para tabiin. Nak zaman Nabi, ulu orang. Nah, saya kira gitu lah sampean. Misalnya sampean di mantu golim, atau di mantu fasek, atau di ponaan fasek. Kue hubungan bi awar arap-arap di paringi to. Tapi nak orang wong liyo nakal, kapan dia kena adab? Tung podo maksiat, sisi tok di arap-arap adab, sisi tok di arap-arap toga. Pangerane podo. Saya kue nunjuk no nak kue gedeng maksiat plus onok nafsu. Pipi sing maksiat wong li, jajal sing maksiat kue di. Ya Allah Gusti jenengan ngupurane sing akeh. Kuwi nak dibodoni wong, wong kok bodoni aku, muga-muga melarat donya akhir. Dal ki tau bodoni wong ra masa awak melarat donya napa? Mulane wong kudu hati-hati ge, mulane dawuhe Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kuwi istighfar yo butuh istighfar karena dalam kebenaran kita ya juga ada kesalahan. Mau salibe gedeng maksiat tenanan, Allah persona gedengmu plus karena sing maksiat ora sanak ora kadang ora kerabat. Nah sing maksiat ku sanak utawa kadang utawa kerabat, gedenge merapati tenang. Contoh paling gampang ngene, rungokno tenan sampean niru nak ilmune Nabi Ibrahim. Ruhine janjian mbek kula. Sesuk dina Selasa. Janjian mbek kula jam 8 ketemu jebul ora ketemu. Tak wamuk. Tak bintu, orang konsisten, orang profesional, orang mbok. Ya Ruhin, orangnya sama, nyulaini janji. Terus Mustafa janjian be aku, ya orang teko tepat waktu. Tapi aku diutang Mustafa 2 juta. Diutang tenang 2 juta. Janjian orang tepat waktu. Milera ngamuk, ditake malah repot. Nah, berarti aku ngamuk Ruhin karena nyulaini janji apa karena orang diutang Ruhin? Pertanyaan. Mergo aku orang diutang. Jajal nyulani lah aku diutang. Kau bisa ngamuk wong sing utangi kue. Kau bisa nyulani jajil lah. Bisa. Ketemunya mirip tapi ngamuk. Jadi aku nunjukin kasusnya sama tapi perlakuannya. Cuma yang pantas disebut aku ngamuk perkara ini. Janji gak ditepati. Sajane yang ngerti ini plus wong ikir aku ora diutang. Ini nomor siji kuncine kok. Mulane hati-hati wis sing dimaksud Allah, him kowe gedhe ngono iku mergo sing maksiat ora keluargamu. Umpama sing maksiat mlebu keluargamu, kowe mesti arep-arep disepu. Semenjak iku Nabi Ibrahim ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Dadi nek sing anut kula ke karoan kelompok kula, sing maksiat teng kula mugi-mugi sepurane jenengan. Ya alhamdulillah Ibrahim nanti ditegur ngono. Cara ora yo waman asoni fa innaka shadidul iqab. Ya ra iso yo waman asoni fa innaka nopo? Ofur.